kepengin dipun lironi ulam namung sak tempaling. Ana saweneh kang ngurupake pendhok kang sarta timang jlebrah. Amung keyungyon mulat citraning Sang Siti Sundari. Ana ingkang jroning dina muput menteleng tanpa kedhep. Kami tenggengen nyumurupi citraning Dewi Siti Sundari. Ana saweneh saking ngrubunge kang samya tumbas trima menek ing wit waru. Sempal jawah kwalik-walik. Awit saking denya kami tenggengen mulat wujuting Dewi Siti Sundari. Ana saweneh kang brangkang ana ngisor lincak. Labet saking ngungun saat kami tonggongen mulat citraning Sang Siti Sundari. Ana kang dupi sumerep saknalika kumat kademen. Boten kuwawi jroning manah mulat citraning Sang Dewi Siti Sundari. Ana kang trima dadi batur. Ana saweneh kang nembung yen siram kepengin nimbakake. Ana saweneh kang sora bau kepengin dikaengken. Saweneh ana kang mung trima dikongkon ngguwakake pincuk. Parandene para jejaka rebut ngajeng denya lumados. Suk-sukan saweneh ana ingkang songkol-songkolan karepe dhewe. Ana ingkang dadi gelut, ana ingkang dadi gaman ginaman, ana ingkang penteleng-pentelengan, ana ingkang tuding-tudingan, ana ingkang tantang-tantangan. Nanging saking prigele Dewi Siti Sundari, swasana kang umope mangkulu satemah wiswadem, awit saking kepanduk liringe netra kang sarta klejeming lathi. Mapan rupa ayu sayekti dadi gegaman kang ampuh. Bisa ngluluhake samubarang kang kumrengseng. Ora ngemungake wong lumrah kalebu sing nyritakake uga ketaman mengkono. Bedhug tengange wancanipun Maudha Narendra Muda ing Wirata Prabana Mira Hatana. Irat anitih rata ngubengi bebeteng nengah ing kutha kadyat denya mulat. Dina Wanodya kang mijil saking peken kudung slendang lurik. Pratapan jroning Casang Wirabatana dadya kanggeg lampahing rata Patih Nirbita kadawana nyandhet lampahing kuda. Patih Nirbita, lho wonten dawuh. Ora ngira Wirata jebul akeh wong ayu. Ora ngemungake putrining praja nadyan bakul ing pasar kabeh kok akeh sing ayu. Ana bocah wadon nggendhong tumpu kekudung slendang lurik. Bareng ketemu aku jebul mlengos iki bocah ngendi Nirbita. Mboten ngertos. Ketange ngeti lho jeneng andika niku manten anyar lho. Manten anyar putraning ratu tur sampean wis dadi ratu. Kok isih kengguh teng kaya ngoten. Kula niki nadyan ala tanpa rupa weh mboten watak sekali. Enget. Sing dadi ratu aku apa kowe? Iki paduka. Krana ngapa kowe kok nyentolani karepku? Wah, anggere perkara kaya ngono nesune nyedadakan.
Sampun, kula kendel kemawon. Salebeting dongeng kula dados penonton kemawon. Nadyan kusir nggih nonton ngajeng kemawon. Bocah ayu jenengmu sapa? Sinuwun sampun ngregeti sarira ingkang jalaran nyaketi ing kula. Kapareng ora ditebih kemawon kula menika tiyang sudra sampali. Loro saudon telu saurupan namung anak ing tiyang alit. Nami kula temon anak ing Kyai Jagal Lakas. Anak Jagal. Oh, mundur sampun. Lari jagalan sena omahe liya dina. Aku mesake kowe bobote kowe bocah wadon wancine bedhug tengange. Panase ngempleng-ngempleng mletheke larapan katimbang kowe mlaku ayo tak terake numpak kereta. Kula mboten remen numpak kereta jer menika sanes derajat kula. Inggil-inggil kula namung numpak sukra menapa grobak cenunuk kula sagah. Sing eneng segara lor kono yen cenunuk. Nadyan mengkono nanging derenging atiku ora bisa dipambengi aku kudu ngeterake kowe mulih marang pejagalan. Yen ora gelem apa kelakon tak rudha peksa menapa inggih. Ing atasipun paduka menika tiyang luhur. Menapa kaluhuran paduka menika namung badhe kangge pirantos andhejamah wanita sak nggen-nggen. Menawi cara mekaten mau jangkep kalih kemawon badhe asor derajating wanita ing Praja Wirata. Wediara. Ora wani seru rasane. Ndereke Prabana Batana iku duwani disengeni wong omah. Wis. Nadyan mangkono nanging tampan rasa welas asih kumarang kowe kang sarta tampanen tuwing rasa katresnanku kang tekane andadak datanpa kinira-kira. Sampun jamak limrahipun kakung ing kepengin njejamah wanita menika mesti nindakaken pangungrum tuwin angrepa menawi perlu manuhara. Ngelu meneh wis. Anggere jeneng kagol wong omah sing rekoso iki. Semaput. Jak bali nyang praja wae. Rising kondoring kesih kang munggel kawi. Mapan ing jagat wetan wis ketingal trontong padange. Nadyan mangkono ora tumuli kabunggal critane nganti entek ing carita kudu lagi rampung. Nerusaken carita kang ana jroning patenggan anenggih Risang Bimanyu ingkang nandhang ngengleng kenganglangan ngecumang ngalemong andaleming tandrane kaya wong gerah tonen. Mapan mengkono rasane wong gandrung 1000 lara dadi siji. Mapan mengkono rasane wong gandrung 1000 lara dadi siji. Nyepeng guling kinekep kekep dinarka endang temon. Tan merwa lamun ingkang wonten wingking ingkang garwa Dewi Utari gragapan Jana Bimanyu. Suyung mulat sekar ganda nyoro mangerudit nolo linalitan bangkit lali lulus lolo lilo lamun pinedik o temon moro gagi sawangan aku temon
Ora ngira bobote kowe bocah pejagalan bisa ngejur-jur jantunge Abimanyu. Kowe bisa ngrusak rasane Abimanyu. Oh, temon, pangeran. Panjenengan ngendikan kalian sinten? Kowe kuwi wanita putraning Narendra. Tingkah lakumu kabeh kudu dadi tepa tuladha bisa sinudarsana. Nanging apa sababe kowe manjing petunggoning kakung kang tanpa tinimbalan? Yen tetela mengkono derajatmu ora beda kaya dene Putri Oryan. Aduh Rama. Kaya grantang jelih-jelih kaya bocah ini apa? Mboten nginten pilih putra mantu paduka Pangeran Abimanyu mingerke blating katresnan. Piye? Ingkang putra mantu Pangeran Abimanyu mingerke blating katresnan. Kula nyaketi tansah dipun tambuhi samangke daleming tansah ngucap lare pejagalan anake Cewelaka sing namipun Temon. Parat. Semalaning neking jagat glang-glang Seta. Kowe tak kongkon marang penjagalan. Ora ketang sak takir aku njaluk getihe Rara Temon. Perlu dolan ado-ado ya Temon. Iya Biyung. Kowe tresna ya tresna ning aja kaya ngono. Wis gedhe kok dikekep terus iki piye? Tobat. Aku duwe Temon rezekiku jebul tigal tekuk nggulung. Madatan mung mbeleh sapi kebo kae-kae 8 saiki nganti 46. Wong padha tuku nyawang Rara Temon wis padha marem ora nganggo iwak duwite padha ditinggal. Lah kae ngomah sepeda pirang-pirange sepedane sapa kae? Ning kowe ning apa to Yung atase apa-apa ora kekurangan aku tok rangkul kowe nangis meneh kene ngopo? Mbokmu iki gembeng kok. Aku ngimpi Rara Temon. Rumangsaku jroning pengimpen aku nyumurupi kowe numpak reta.